tuku sepeda nang gedangan dan kirim nang Bondowoso. Kampus UNESA memang terdepan nglestarekno budaya bangsa. Mula aja disepelehno. Wasu pali ketiban wasi, aja nganti lali nguri-uri tradisi. Monggo sareng-sareng nggih hidup. Budaya bangsa aja ditinggalno, sebab iku warisan bangsa. Mula ayo padha dijaga seni tradisi kudu dilestarekno. Dulur kabeh aja nganti gengsi, apa maneh ngitung untung rugi. Mula bareng nguri-uri tradisi, ben ora ilang digerus globalisasi. Jawa Timur sugih kebudayaan, cagar budaya bukti peninggalan. Ayo kabeh ngobarno persatuan, nguripi budaya ben ora kelangan. Muda-mudi butuh bimbingan, dikenalno rupa kebudayaan. Jaga budaya iku kewajiban, nglestarekno seni nganggo katresnan. Dangdutan nggih satu. Ula lewat nang buri, lambene boyo mangape ombo. Para kawula ayo nguri-uri budaya bangsa kudu dilestarekno. Ana sepur lewat nang sawah, wohe srikaya dipangan tuma. Ayo dulur aja nganti wegah, tresna budaya iku sing utama. Wira sableng nyunggi nampan, ana via masak soto babat. Monggo bareng-bareng ngopeni kesenian kanggo Indonesia sing bermartabat. Es markisa diombe sore-sore, Surabaya iku kutha pahlawan. Kampus UNESA pancene paling oke, lewat budaya bangsa bangun peradaban. Cekap semanten lagi tunangan kula, wonten lepate nyuwun tangan